So meneh Mas Gareng. Injih, Mas. Iki ana sing ngersakake ya kuwi jaranan Mbak Winong. Ha nggih, Nduk. Jaranan. Coba men jumeneng cublak suweng Winong Nawangsih Tulungagung punya. Yo. Mas Gareng pun nate pinanggih kalian Genduk Winong. Alhamdulillah, Mas. Pun nate? Pun namung sepindah niki. Wong kok ya terus cetukku ke kapan, Mas? Bahasane kula ki menggur AKDP lho. Apa ki antar kota dalam provinsi. Nggih. Niku wong kula ki nggih lek jenengan kan teng isi. Lah kula UGM. Wah, Ngayuk Jakarta. Alah Universitas Gandulan Montor. Wah iya. Mumpung panggih niku mangkenalan. Mbak Winong, wilujeng dalu no. Nggih wilujeng dalu. Minal aidin wal faizin. Nggih minal aidin wal faizin. Sepinten kelepataning kula nyuwun pangapunten. Nggih kula semanten ugi Pak Gareng. Alhamdulillah Mas ngeten iki lho. Gandes ruwes nyenengni ati. Cara buah Mbak Winong niku napa? Lho paling boten anggur to, Mas. Anggur. Anggur. Kok iso anggur? Mbok ora dadak dionceki, ora dadak dikumbah langsung dipangan. Pus. Sik, lha iki Mbak Umi Hafifah cara buah napa? Mbak Umi Hafifah niki yen cara buah ngoten lek teng desa Ranti. Ranti. Kok ranti? Ranti niku nggih cilik, rupane ireng, wokeh cembul-cembul ngoten, lebu bleng kena kanggo tombo. Oh, kowe tunggale jamu berarti kowe. Kena nggih jamu, kena nggih tombo tresna. Nggih. Lek Mbak Birgita iki. Birgita lho. Wih, jane kaya gini iki lek terus buah napa? Jane ngeten iki lek cara buah niku nuwun sewu lho, Mas. Manggis, Mas. Manggis. Kok manggis? Manggis niku tidak pernah bohong. Sing buri 5, jerone ya 5. Nggih. Niku Mbak Bukesi napa? Bukesi to? Lek Bukesi niku sakniki napa kula rumiyin? Ya sakniki wong piyayene saiki kok. Sakniki to? Nganti elek surat tak janah kowe. Mboten lek Pak Bukesi niku nuwun sewu. Cara buahe ngoten melon tanpa biji. Melon. Layak gilap kowe ayo. Melon tanpa biji. Tukune ning dengok etan kono, dibuka marep ngulon, seret banyune cur. Dulur pengkol, dulur bringin kabeh padha seneng. Yen kuwi bar Bukesi Mbak Trihastuti, Mbak Tutik. Mbak Tutik niki lek cara buah Mbak Tutik niki nuwun sewu lek semangka. Kok semangka? Nggih, semangka niku dipangane lek pun ming wayah poso. Nggih. Dadi lek ora poso ora dipangan ya. Nggih, ora poso ya ora tau. Wong jenenge semangka kok, Mas. Nggih. Oh ya. Selanjutnya. Nggih. Walah kok semangka. Mbak Lia, cara buah napa? Mbak Lia mriko to? Nggih. Nuwun sewu lek Mbak Lia nggih. Nuwun sewu apa ya? Niki kula cedhaki ngoten pareng nggih Mas nggih. Nggih, waton aja didemek. Mboten namung kula ambet tok. Mulai didemek ngentut kuwi. Mboten malah seneng kula. Cedhaki ngentut niku kula demen Pak nuwun sewu Mas. Alah pun kecekel Mas niki. Apa cara buah? Pace. Kok sia-sia. Oh, mboten sia-sia. Kuwi seniore Parasinden lho kuwi, ora suarane